Kau wera kroso apote hatiku kutu kelangan wong sing paling tak tresnani aku tolan patoyan mangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Asih Katul. Mentul, mentul, mantul. Wayai, wayai, wayai. Apa ya? Wayai masak. Mbak Asih HP gawe sambel pecel. Sumayangke kape kenangan kowe tak boncengke turut nalan kekapanku tenan nanging nyatani kowe malah milih dikekep wong liyo opo kowe ra kroso apote hatiku kutu kelangan wong sing paling tak tresnani aku tolan patoyan mangan nek rambut tulang ngopo biasa kan marah-marah aja kerjaannya nanti cepet tua tau gak kamu malu seduh kopimu sudahi sedihmu. Iya mak, haredang, panas. Ini namanya apa mas? Kentung. Yang benar kita kentung. Kencur, kentur, guys. Kalau kamu namanya siapa mas? Karo. Wah, dia bocah kok samsak. Ki, bahasa lagi proses nggih. Mau bikin sambel pecel. Terus mati. Kayak emang kiyaki. Besok. Sucul paling. Ora emang. Wis gak moni kok, wis gak moni. Gak moni. Mati ya, meh iki. Kecepet apa? Iku lho mati. Iya ki kok ngene. Iya wes. Mati enek iki. Oke, lah kene kono siji. Mati lagi teman-teman. Wes. Habis. Habis sudah ayamnya. Es Wawan, satunya 1.500. Kulkase nak mat yo buwek di sini. Kacangnya gak tumbas deh. Kacangnya goreng. Sambal petel. Ya, petel. Kacangnya niki dapat bantuan. Kacangnya wedi. Wala.
teles. Aduh, aduh. Golek serbet ki. Gue ngelatih. Banyu apa lah? Banyu kok botol popi lagi bleber ya. Gerang-gering ini kulkas ini ngecomas kayak kadang banyu dibukno nih lo yang gue ngadek nih ini bek gak sedang terus dibuk-bukno nih terus kotos-kotos gak roh kacang sak menit lagi empuk sak kilo rong kilo kilo rong kilo telung kilo telung kilo limang kilo tadi apa kanggo gawe guys teman-teman apa tak sambel pecel kabeh niate engko apa tak goleh-oleh pas dolan ning gene mertuaku. Cuma niki apa nyambel pecel gue dewi gue sarapan tiap isuk apa nggak bisa kilo wae lah. Gak ngerti, coba ditimbang ya. Coba kita timbang. Nol ge. Oh, ganek setengah 35 70 wes sing sak anu gedhi pira iki? Berapa? Padha ae, sak kilo. Oh, sak kilone kurang. Kurang berapa? 35. Di pas noke ini di long di gawe pas saya lah pas no sak kilo boleh malah pun ke 1 kilo wangel yo. Ape nyuting lebokno kacang ning plastik siji ne nganggo tangan siji sing sijinya keli habis kang eleng. Ngono kadang dikai kesempurnaan kaya ngene jek gak bersyukur. Paling iki lah. Yuk kita goreng. Tinggal diambil. Ambillah. Wah ini minyaknya harus banyak nih kayaknya nih. Cap daun. Agak nyandak minyaknya. Nyandak lah separuh-separuh aja. Gak sekabeh. Kuyono ini tapi tipat goreng. Kasih panggang mambu kurang kok sambil pecel.
Selamat berlanjut ke part selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.